nulet seleku tamat sing kakung haji lendung putri serendep haji pancen yo ngono Surabaya Surabaya kampung kaliasin yang pengen urip mulia kudu wani prihatin nggih. Pepeling kanggo awakku dhewe mung gawe sedulurku SBA. Yen kepengin SBA saya kuncara kabeh para anggota SBA kudu seneng prihatin nengenke oleh ngibadah. Amin. Mergo wong prihatin kuwi bisa numrapi awake dhewe sak turun-turune kok, Nduk. Iya. Mangga dipun lajengaken. Monggo. Suara suling kumandang swarane ambyang kacang di bangsa kula yen to kandang kudu selila aja do mersula aja kacang digongso gula yang temandang kudu sing lila aja dong resula salut karo para kadang SBA sing temandang tanpa eneng resula siji lan sijine. Amin. Kabeh padha sayek saya kok ngerti manunggalake ingin dadi TKT ya kuwi nyengkuyung utawa dadi benteng seni tradisi nggih. Nadyan awake dhewe sakonco para kadang SBA sing kerep nunggoni nggih ning para kadang SBA anggota SBA kuwi ora nyirik marang dalang liyane nggih kabeh diapresiasi kuwi sing dadi ancas utawa cita-cita SBA aku ya gumun kok yung ing atase SBA Jabodetabek nganti direwangi kroyo-royo tekan kene Mas Jumli Monti lho piye Mas Matius ngasto bakso tepuk tangan untuk kadang SBA nggih muga-muga ora luntur tetep manunggal lahir batin nggih iya lanjut iuran SBA yen ora kleru saben wulane anggota kuwi iuran 50.000 yen ora kleru nggih kuwi ya kena kanggo jagani kena kanggo mbiyantu pamane ana kanca sing gerah saperangan ya kanggo mbiyantu nggih lan uga yen ana apa kuwi program kepengin gelar kelir kuwi ya iso digunakake nggih monggo lanjut Okay.
Ono wadahnya RSBA ning aja lali karo sing tuwa kuwi Kas FC Ki Anom Surata Fans Club. Merga SBA dulure BG kuwi dadi anak rantinge Kas FC. Bot repote Kas FC kuwi ya dadi bot repoting SBA dulure BG. Ya ta? Bot repoting SBA Kas FC dulure BG ya nyengkuyung, bot repote dulure BG Kas FC SBA wajib melu nyangga lan nyengkuyung. Nggih. Ora kena diprail-prail, ora sah dadak dikotak-kotak. Pamrih iki ya mung anu kok, Nduk, iki mung gampangke oleh koordinasi umpamane. Oh, SBA dipasrahke panjenenganing Bapak Triyono Karimo, mengko Kas FC Pak Arab Saidi, Pak Saidi Kasman, Pak Saidi. Go dulure BG sing ngordinir ya Mas Punjung. Kok mau kaosnya Kas FC? Lho kuwi bukaan kok anjurune SBA dibukane dulure BG. Kuwi kolektor kok. Nggih. Mas Punjung kuwi dadi koordinator. Ngono. Nggih. Bakune mlaku bareng. Nggih. Yo lanjut. Mangsa bombong bededhek ati kunduk ngerti guyupe para kadang-kadangku kang manunggal ana SBA utawa sedulur bayi waji. Iya. SBA kuwi nalika semana ya mung saka grenengan kok, Nger. Dumadine. Nggih. Okay.